Paripurna Tari Gambyong Ketapen Srampat nggih menika wonten ing salebetipun Hadicara minangka purwakaning Hadicara Suka parisukolangan beksan ing dalu menika wonten dalemipun Bapak Supriyono mangaten nggih dumateng sanjange para tamu berlenggah yang satu kita bekten kawitan Suka parisukolangan beksan ing dalu menika minangka pakurmatan sampur ingkang angka sepisan teram dukunjuk dumateng ingkang hamugati nggih menapa Bapak Supriyono pramila saking menika kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Supriyono kula aturi lenggah kanthi mardu-mardhikan begalih hang ratos rawuhipun widya wati kekalih rawuhipun kanthi kairingan gendhing gedhog ayak jos yuk enjing bidal gumuruh saking jroning pura kung ingkang balaka swa abrabu sananira lera surya wadalira saking jala nidhi rasa madangi jagaduk mungok mungokaneng sapuncak ing ukir ngerbapak bang sumirat no soroting surya megolan gunung-gunung nyuwun kapilut
Nggih, pakurmatan sampur kunjuk dumateng ingkang hampun kagati nggih punika Bapak Supriyono. Dewatene kang bareng ndharaken langan beksanipun Bapak Supriyono sedaya kru sinoman. Kula dhewe daya jengkar saking papan Palenggan tumuju wonten ing sasana langan beksan. Mangkaten samburipun wonten ing sasana langan beksan. Nggih, mangkaten. Lampahipun ayo cah. Mentarawan cah, yuk. Druk, druk. Sepisan malih nuni gini minangka pakurmatan sampur kunjuk dumateng kang angka menggugati Bapak Supriyono ya dene kang pareng dhaken langen beksanipun sedaya para kadang-kadang sinoman nggih punika pagiyuban sinoman manunggal karya RT 7 RW 3 Desa Sumber Bening Kecamatan Beringin daya-daya jengkar saking papan Palenggahan tumuju wonten ing sasana langen beksan andharaken langen beksanipun Bapak Supriyono mangkaten.